Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek sedoyo, panjenengan mungkin dereng semerep gamblang tentang perbedaannya mantra, doa, kali sesebutan. Mantra doa ya istilahnya padha karo donga. Mantra donga sesebutan iki hampir mirip tapi beda. Nah, beda penyampaiane ngene. Nek umpama donga doa iku ngene. Doa iku memohon. Ya bener kabeh iku njaluk. Kabeh iku njaluk pitulungan. Meskipun donga mantra penyebutan niku njaluk pitulungan. Tapi bedane ngene. Nek donga penjaluk iku langsung marang Gusti Pangeran. Langsung marang Gusti Pangeran. Bukan berarti sing mantra karo sesebutan iku ora mung tumuju marang Gusti. Ora kok njaluk marang, maksudnya iku pengarepane iku dikabulno marang para bangsa jin apa bangsa lelembut, enggak. Ngene, tak jelasno sing detail. Yen donga iku kan misale kaya donga njaluk udan. Nah, doa minta hujan kan biasa ana ngono ya. Donga njaluk udan niku kan mungkin permohonane kan ya Allah ya Tuhan kami kan ngono biasanya. Ya Allah ya Tuhan kami, atas kerendahan hati saya, mesti biasa kan ngono. Saya meminta hujan hari ini untuk kesuburan tanaman saya, misalnya kok ngono gitu. Nek cara Jawane ya iki nek umpama Jawa itu Jawa tak jawabno donga Jawa iku nek njaluk udan kan ngene. Gusti Pangeran, Gusti Kang Maha Kuwasa, Gusti Kang nguasai jagat iki, kula badhe nyuwun udan. Kula badhe nyuwun udan sing deres kanggo nyirami pari kula. Soale kula niki pun dangu mboten udanan pari kula pun dangu pari kula niku kering, misale ngono. Iku kan langsung tumuju, langsung njaluk langsung marang Pangeran kan ngono. Nah, iku donga. Iku nek donga. Nah, donga biasanya akhirane iku nganggo akhirnya kan terus akhirnya di dongane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Donga sapu jagat lah ya. Terus akhirnya kan muga-muga wae dongaku iki diijabah karo Pangeran. Amin. Amin kan istilahnya kabulkanlah. Ijabahno. Ngono kan ibarate kan ngono. Iku donga to. Donga iku ngono. Nek mantra iku bedane ngene. Mantra iku sebenarnya meh njupuk ning sesebutan, ya meh njupuk ning ngene tak jelasno sesebutan dhisik. Dadi mantra iku sebenarnya tengah-tengahane. Njupuk karo-karone, njupuk donga ya njupuk sesebutan. Lah, nek sesebutan ngene, nek sesebutan iku misale kaya udan iku mang njaluk udan. Nek sesebutan niku nyebut danyangi udan, nyebut danyangi angin. Iki misale, iki duduk sesebutan asli lur. Iki aku misale ngene. Hing ulahing sekaring jagat pawana langgeng misale ngono. Para danyang angin, aku njaluk pitulunganmu. Sira ndekno udan iki nganggo gebese anginmu, misale ngono to. Sira ndekno udan iki, sapun udan iki nganggo gebese anginmu. Aku njaluk terang. Danyangi udan. Aku njaluk terang lewat perantarane para danyang angin. Sepurane yen aku lancang marang sira, misale ngono. Dadi sing disebut iku langsung para danyang sing diutus Gusti Allah. Para danyang sing diutus Gusti Allah, sing wis ditugasno Gusti Allah
ning alam dunya njaga alam semesta iki. Iku sesebutan. Jadi sesebutan iki langsung tumuju marang penjaga-penjagane ngono misalnya itu. Para dayang-dayange. Lah akhirane sesebutan iki mesti ana cara ngono saka kersaning Gusti Allah. Selamat saka kersaning Gusti Allah. Terang saka kersaning Gusti Allah. Jadi awak dhewe iki duweni keimanan suci, kemantepan ati yen awak dhewe iki sebenarnya makhluk pangeran sing paling suci. Jadi kepercayaan dirine wong Jawa iku ngono. Akhirnya sampai iso ngongkon para danyang angin lan danyang udan. Nah kan tetek akhirane kan wis koyo ngongkon. Aku njaluk terang saking kersaning Allah. Lho, cara nglibate terangno iki saka perintahane Gusti Allah. Iku sesebutan lho. Bedane sesebutan ambek donga iku ngono. Lah sesebutan iki biasane ya wis endek ngono kuwi dhuwur gak dawa koyo donga. Donga kan biasane dawa Lur. Mane donga Arab itu mesti dawa. Nah sesebutan niku ya wis endek, soalnya nyebut tumuju sing dituju mung sapa langsung. Nah iku donga. Iku sesebutan. Lah nek mantra Lur. Mantra iku njupuk tekan sesebutan njupuk tekan donga. Piye Kang maksude ngene? Nek mantra iku dawa. Nah, tapi yo gawe sesebutan, nyebut. Mantra iku nyebut tapi dawa kaya donga. Misale kaya ya iku mang lah cara kaki danyang nyai danyang sesebutan para danyangan umpama misale kaki danyang nyai danyang aku njaluk iki pangestumu. Nah, biasanya mantra iku rada berbelit-belit Lur. Nek koyo apa jenenge sesebutan kan koyo iku mang kaki danyang nyai danyang kan sesebutane ngene. Kaki danyang nyai danyang aku njaluk di pangestumu, sira ora ganggu gawe, aku ora ganggu gawe sira, sira ora aja ganggu gawe aku. Kan ngono. Terus mari ngono, selamat saking kersaning Gusti Allah. Kan ngono nek sesebutan. Lah nek mantra Lur, mantra iku biasane rada berbelit-belit, rada ditetangno, rada digelampiano dawa. Dadi misale kaya iki misale dulu. Kaki danyang nyai danyang sing nunggu sing bau reksa alas iki, sing nguasai alas iki, sing rajoi alas iki. Aku ora lancang marang sira. Sira ngerti kekarepanku, aku ora ngerti kekarepane sira. Sira ngerti keberadaanku, aku ora ngerti keberadaan sira. Hung wilahing sekaring jagat. Aku ora dadi ganggu nang jero alas iki, aku ora ngrusak alas iki, nanging aku njaluk penjalukan dan aku njaluk pitulungan. Hung wilahing he para kaki danyang nyai danyang sing mbau reksa alas iki. Dadi dawa Lur. Dadi lek ibarate iku piye ya mantra iku rada berbelit-belit, rada dawa, rada detail. Cara ngono istilah iku ana komunikasi lah. Nah, perbedaane ngono. Ana komunikasi marang para danyang ning kono mang. Marang para lelembut sing ana nang kono iku mang. Disowambari kabeh iku mantra. Nek sesebutan iku mergo sesebutan iki mang dunya. Sesebutan iku istilah iku perbedaane dadi iku padha nyaut-nyautin lho. Sesebutan iki sebenarnya iku donga. Sebenarnya iku donga sesebutan. Cuma tumujune langsung nang para kadanyangan. Dadi penyampaian itu langsung mantep nang para kadanyangan itu langsung dibuka. Tapi lah perbedaannya karo donga. Donga iki kan cek berharap karo pangeran tapi gak ngerti perantarane sapa ning pangeran. Dadi rada abot. Rada suwi lah dijabane. Ya wis kabeh iku tergantung ati nurani itu sebenarnya. Tergantung kebatinane sing suci. Sebenarnya ngono kabeh. Dadi niku perbedaane mantra donga karo sesebutan. Dadi pancen kudu bisa bedakno. Gak kena disamaratakan, gak kena.
Jadi kabeh wong wis padha-padha Dur. Nek kepengin diijabah ya kudu atine resik. Cuma yo ono nilai plus-e dhewe-dhewe ngono. Sebenarnya ono nilai plus-e dhewe-dhewe. Nah, biasanya mantra itu biasa digawe ritual kebudayaan, ritual tradisi bahasa ngono. Nek donga iki digawe biasa mari sembayangan. Donga. Nek sesebutan iki pancene wong sing duweni sesebutan iki wong khusus sing bisa gak perlu diucapno secara lisan utawa gak perlu diucapno secara sing krungu wong. Nah, itu perbedaannya. Perbedaan sing mendasar ya. Jadi nek donga karo mantra itu biasanya krungu wong banter suarane. Tapi nek sesebutan iri debatin tok lah kadang tuh. Mergo kanggo awake dhewe. Nah niku. Pun paham ya, teman-teman? Nggih pun. Sak mboten mawon tutur ngapunten sing kathah, pek menawi kelapatan kula nyuwun ngapunten. Kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.